Hal menika mesti ngasta kita. Sing rada gaul niku akhir-akhir niki ngasta HP. Pramila kula boten gadah kitab, boten gadah HP. Boten nyangking, boten nyekiding mangkat lambeyan. Pramila saderengipun niki kula terusake kedaenten kemufakatan nggih. Mangke nek pun mufakat kula terusake. Ning jawabane kula tangerti jenengan sing jawab kedah sami antaranipun ati kaliyan lisan. Nek boten sami mangke gak napa dados gadah sifat kang munafik bayu munafik. Dados niki pun cetha nek kula niki boten kiai ning matur teng enjang menika kinten-kinten niku nerusake napa boten Bu? Nerusake napa boten Pak? Nek boten nggih beneran kula tak mundur menika Mbah Kyai Mujiono nggih pun rawuh niki. Dados niki nek pun kemufakatan berarti rek kula niki kudu napa ing pandung takdire Gusti Allah. Dadi kula pun reka-reka pun kula napa bisane kula niki boten matur ing kula pun bangku jawabanipun dumugi akhir saniki kula pun pupus niki pancen takdiripun Gusti Allah ing wekdal enjang menika kula supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Namung saderengipun nyuwun pangapunten boleh atur saking kula ing samangke boten pas. Kraten napa khairihi wa syarihi minallahi ta'ala. Dadi Allah apike pestet niku saka ngersanipun Gusti Allah. Kula sing rasa bingung niku Pak Kyai. Dumugi kene wasani iki. Allah ne pestet niku jane ana napa boten? Bu. Allah ne pestet niku nek ditri-tritri niku jane ana napa boten Pak? Soalipun napa enten suatu pepatah kata ingkang mengatakan apapun yang terjadi pada seseorang manusia itu yang terbaik bagi dirinya. Niku lho rada bingung niku jane nek wasabi iki jane ana apa ora niki. Kadang-kadang sing maknane wasabi iki alane pestet iku ya menungso niku. Dadi kula boten ngaji boten kathah kawin boten apa niki. Dadi mangke bahas pasar iki mawon bisa ora jambi itu niki dadi asik penting ora jambi tuwa boten napa-napa. Ambek wektune ngaji saka jam 6 tekan jam 7 boten kuduake tekan jam 7 sak bisane mangke. Timbang medhun nggih boten napa-napa nggih. Dadi wong wektune salat mawon subuh niku saka mletheke fajar tekan mletheke sengenge ora kudu kon salat terus niku. Dadi sing penting salate nang wektu niku antarane mletheke fajar dumugi mletheke sengenge. Ngaji niki diwehi wektu saka jam 6 tekan jam 7 niku ya ora kudu full jam 7 niku boten. Nggih. Niki menawi dipun kita dipun triti-triti. Nggih wasari niku kadang-kadang menungso niki sing sok maknane ya eleke pestet. Padahal nek ditriti ingkang satemene nek babagan donya niku apik kabeh. Contone Satya mbok niki diparingi ora patek nyenengake niku dadak menika wis dibesti Allah. Maka lurah ora dadi niku mesti menita sula. Dibesti Allah. Padahal dipilihake karo Gusti Allah. Wong sing magang niku mestine dibesti luwih apik ora dadi tenimbang dadi iki tak dadi pasar iki meneh. Ya tetep dadi pestet apik. Dhewe niki kadang-kadang wong sing napa diparingi ora patek rejeki, diparingi seret rezekine. Mungge wong niku muni diparingi wong sing ora duwe. Kadang-kadang yo bersula meni nyokok janji mesti ana banget urip nang alam
niku nek diterus-terusake ditriti sang sak temene pancen dibalekake wong ke dipesti sing ya ngono niku dipesti sing paling apik kuwi Gusti Allah. Kadang-kadang nek gawe duit akeh ya ora kuat. Kadang-kadang asing paling titik terakhir niku dadi wong akeh badane niku sok akeh yang disampe nang akhirat kula niku wingi niku jane pas selapan TPI Tentara Wira niku ajeng makan niku ana tamu mlebu niku muni anak Nensus ekonomi aja suwi kok sedina paling boten mali jam jam mung negara selapanan Abasan sudah setengah jam kita berbanterai tak selekeri repot temen isap dunia repot raja mah apa meneh pinjam bisa buatan ing akhirat dan dene niki kudu sing cermat ingkang pinter ingkang maknani aja kesusu dersuwa kadang-kadang dene niki donga niku nek diijabahi nek pancen dudu pangkate ya bingung kengit. Terus kula jeneng yang niki tak cerita niki dadi kula bisane ya dongeng senajan to esuk-esuk niku dongeng nggih pantes mawon. Nggih, esuk-esuk dongeng niku pantes mawon. Dadi nek sing mandhek ngresep dongenge ya karo turu ora apa-apa, berarti dongenge kula niku mandi temenan. Kula mawon nek maos manakib sing ngrungokake niku dodoro ya seneng. Wong manakib niku lek cerita to. Berarti wong sing ngrungokake niku jan resep temenan kali cerita ngeten. Jenengan wiji male nek diaturi manakib bapak kiwa tengene dodoro aja sontoi. Manakib dodoro wae berarti sampeyan ora paham maknane manakib. Manakib niku lek cerita rumah cerita saking nikmati niku ya turu niku ya lumrah mawon ngeten dadi sing rada gaul ngoten jenengan aja nyantok iki wonten ene mawon. Para bapak saha para ibu kula niki pun nate dadi wong sing apuh dongane niku saestu. Ya pas dina niku dinane dina Jumat apa niku kula kalen niki. Kula niki niki enten seksine niku cerita niku kula boten gawe-gawe contoh seksine bojone kula sakniki nggih mangkat niki. Kula niki ngeter kondangan bojone kula tengen Pak Kiai Hidayat tuwa nika. Mantune Pak Ibrahim Jawa. Kula niku dikon les mikir ora mangkat dikon bojone kok nek ora mangkat ya wis ora kabeh itu biasane niku kula nek kon mikir niku arep mangkat kondangan manggon wong sing jan ya santrine mawon ewan mesti tekan kono ke bejan-bejane iki yo salam manjur mlebu niku bejan-bejane kadang-kadang karo Pak Kiai mawon ora ketemu orang sekesu wis rada padudon lagi sarane wong wedok wis nyaranake Pak nek pancen ora gelem mlebu mung seteni nang jaba maksane bali pokoke tak goleki nang parkiran lho nek yo ngono wis do mangkat lho wis mangkat mawon karo pikir wong kondangan ku padha wae to bertamu niku tekan kono disobya Sobyo dihormati sing temenanan. Amantar kados mboten niku. Kula dugi mriko niku nang angen-angen niku aja seneng. Mertamu nang kono kok nek disobyo-sobyo temenanan dihormati temenan. Menak kula dugi mriko niku dilalah kersane ngalah niku. Mbah Nur Kyai Hidayat tuwa niku kliru. Kula niki rupane kaya kacane ngono tekan mriku niku. Kula niku rupane niku menika kaya kacane Mbak Dayat niku.
Madar kados wonten niku kula tekan mriku niku ya disoba-soba temenan. Kula teng ati niku kliru nggih padayake kliru. Kaya ngono niku isih kula ngerti niku wong tes-tesan niku. Madar kula jakokake dikenalake karo kancan-kancane niku. Apa do pamrih karo wong iki. Kula nek sangsaya bumi besar. Kira Pak Kyai ini banjar garwane Bu Ifai padha pamrih kula padha menang ae. Niku rek jan donga kowe dikabulake nek dudu pangkate yo ngertoso. Iku Gusti saestu kula. Dugi mriko kula dimor kalih niku kiai-kiai disuguh kula boten wani mangan niku napa boten kowe ngertoso niku. Wong kelas kula nek kiai niku nek nambuni pisan niku tok njur ngedak sing mangan. Niku kula dongane niku dikabulake nek dudu makome kula nampani kabune donga niku jan ngertoso sanget niku. Arep mangan ora wani, arep omong-omong apa ya ora wani sapa sing arep digawa donga wae niku menten mawon. Padahal iki teng mriku niku jan ana sing subuh kangenane kula niku ana. Ning kula nek jan ora cukup ae ora wani. Napa kangenane kula niki jan waji elek sak mini-mini niku. Niku kangenane kula. Dadi mbok paham to kangenane kula napa wajib sak mongso-mongso jenengan maturi kula janji ana wajib. Niku boten usah repot maturi mangan niku. Dadi sak mongso-mongso maturi kula acara makan-makan janji pun enten wajib niku jan ampun ketrima sawet. Niku dadi dhewe niki nek napa diparingi apa-apa niku pancen takdir Gusti Allah dipilihake sing paling apik. Dhewe donga daki-daki basa diijabahi nek durung makome durung pangkate ya ngertos. Niku mawon kadang-kadang dhewe niku arep diwironi wektu niku sedina niku kula sak mangan wajib niku diwironi. Niku kula ya lesu ajeng wironi niku boten ngerti niku lesu. Awak kula niku pun populer nek daerah campuran medhu niku pun apa kali kula niku tukang mari kula niku tok abadi kali pastana Buddha iki bawani bakor kali support bawani bakor kali support. Kula wangsul saking mangisan jemuakan lemar jemuakan niku dilalah kula meter bojo wedok niku bojo teng sahabat niku jer kula bali pun mendung niku kula suket nek prihatin kek anak sawin ki tanggane mlebu kon kedurenan kula nek sangsaya jotong kok suket durung duwe mendunge ora karu-karuan kesusu pisan malah kedurenan ane wong dikon kedulur tangga ya tetep mangkat wis kula mangkat mawon kedurenan dilalah kok kedurenane niku mendak biasane mendak mesti ana wajibe yo cek wajib persising nang manggisan niku kula niki karo delok niku kudu ngati mendak niku alah jebule arep diwironi kepengenane Gusti Allah ki nglironi sing mau kula arep mangan wajib nang manggisan ora iso diwironi tanggane mulane dhewe niku ngopo-ngopo niku kengalian sing sabar niku. Dadi Bapak dhewe niku yang sing sabar, sing apa-apa niku sing nrimo peparinge Gusti Allah. Diwehi sithik yo nrimo kaya nrimo niku pancen kabeh niku sedaya niku peparingipun Gusti sabar lan nrimo senajan pas-pasan nggih kabeh saking kersane pangeran niku. Iki damel pengalaman nggih. Dadi nggih wasari iki dadi dhewe iki
tak golek kon alani Gusti babagan donya iki. Kayane jumlah sing ala to iki. Dadi kabeh niku nek tutuk-tutukan dadi apik ka? Dadi apik kabeh. Nyatane wong padha wis dipilihake kula mawon dongane takbir kan kok disugih-sugih bahasa di ijabahi temenan wong padha didupakake ya perkasa temenan. Iki pramila nggih monggo dhewe iki sing penting apa? Damel nambahi keimanan niku. Dhewe niki napa saged maos niki husnudzon kula panjenengan sedaya khususipun panjenengan sedaya niki anggenipun rawuh niki nedahaken panjenengan niku golonganipun tiyang-tiyang ingkang broto dhateng suwarga man istakara ila jannati ila saro'a ila khairati. Dadi wong sing broto kali swarga niku tetengere wong sing seneng karo swarga niku wong niku nek karo perkara sing apik semangat. Jenengan niku rawuh teng mriki ana minggu pagi makan kasih. Ana pengajian selapanan apa meneh kasih. Muslimatan kasih, fatayatan kasih lillahi ta'ala temenan kula kepengin nggih. Pengin kali jenengan sedaya niku ngalamake jenengan niku sami napa. Tetengere wong sing seneng kaliyan suwarga. Benten nek kali kula dene mriki iki lek kula perkara. Kula dugi mriki iki perkara kali panitia niku nek ora tau teko. Juraja kepepet jual teka akhirnya jenengan kecantilan kita ala temenanan. Dadi nek ganjarane niku kula yakin pokoke sampeyan niku nek kula tekan mriki dadi siji mergo riko nek ora niku kelompok titik marpe pasar daya menawi kita wis bawa terus mergo niku teka ati mriki para bapak saka para ibu ingkang sanget kula hormati. Di samping menika kula panjenengan sedaya niku kok kenang apa gon mokeh-mokehake ulunge. Kenang apa kula panjenengan sedaya niki kok gon ngaji. Asas tujuane napa kula panjenengan sedaya niki kok diaturi gen ngaji niku. Napa Pak? Napa jawabanipun? Men dadi wong sing apik. Men sesuai kali dumadinipun kula panjenengan sedaya niku. Kula panjenengan sedaya niki dipun dadosaken menungso dening Gusti Allah niku asani takbir. Api-apike makhluk tenimbang makhluk liyane. Dhewe men apik temenan niku ngaji sing serep niku. Dadi dhewe niki wis digawe karo Gusti Allah niku makhluk sing apik sing sempurna tenimbang makhluk intune ibu. Karo sapi niku ya sapi dhewe niki. Allah gawe manungsa niki ya dikeki rambut, dikeki mripat, dikeki kuping, dikeki sikil kabeh komplit. Rambute wae ireng wis apik. Nek kadang-kadang dhewe niki manungsa ora syukur. Wis wae rambut ireng apik-apik kepengin rambut jaran. Ndak dadi semir apa. Dadi dhewe niki diparingi napa wujud kados ngeten iki dadekake makhluk sing paling sempurna. Ing dalem wujude ya paling sempurna, ing dalem akale niku ya paling sempurna. Mulane kanggo mempertahankan kesempurnaanipun kula panjenengan sedaya niki ben apik temenan, apik lahir lan batine dhewe niki kon sregep golek ngelmu nika. Kula sekali ngaji temrakin lor kali bah yang bertahan niku nerang
dhewe iki nek duwe putra wayah iki wis duwe jasad. Ning jasad niku nek tanpa roh niku kira-kira medeni napa boten? Medeni to. Jasad niku tanpa roh niku ya medeni. Kadang-kadang ditahan mangrong di sedina salat tahan gari-gari anak kobo iki nek boten enten. Semanten ugi roh niku nek tanpa jasad niku ya anane gentayangan mawon. Berarti aja roh karo jasad niku ben menyatu. Jeung dhewe niki nek wis modali anak niku wong tuwa niku dadi jasad sing bagian gedhekake, bagian makani, bagian ngrakati disane ana jasad niku anak niku dilurahake roh. Dilurahake guru mek ana ruwe mek jasad karo roh niku dadi sing sempurna uripe. Anak niku dipondhokake, sekolahake ben duwe guru. Ning akhir-akhir niku lek dadi prihatin Pak Yemuji. Akhir-akhir iki jam sangat prihatin. Kene napa pengalaman kula niku biyen ngenalaken dhateng wali murid dhateng pondok pesantren niku tiap tahun nggih. Pas sasi mulud niku kula wonten napa tabarukan dhateng pondok pesantren. Lari-lari madrasah kali wali muridipun kula jeki niriki pondok. Medho seneng pondok. Wong kadang-kadang niku nggih kadang-kadang wong tuwa niku harapan mondokake anak wis mikir napa nuju niki mampu apa ya makane mangan apa mongko kaya pondok iku digen niki dadi pemikiran. Lajeng kula wontenaken kegiatan kados ngoten niku alhamdulillah mampu pirang-pirang tahun ana 5 tahun terakhir kunjungan teng pondok itu kula teng Prapat pondok Ibu Supan. Niku dumugi saat sakniki niki alhamdulillah boten pamer niki nek kepengin medhoti tiro ngeten. Ben kula niki keluar masuk setiap tahun ibu menika lare ingkang nyantri niku tidak kurang dari 30 anak. Niku mergo tak kenal-kenalan niku. Kula wis rada seneng majes insyaallah pokok generasi ini anggenipun nyiarake agamanipun Gusti Allah. Mulai tahun sakniki pun bari malih. Sing wis tutup nang SMP nang pondok niku kok kasih ora nerusake. Metu SMA ning sekolah pondok meneh. Mergo napa? Nek do kalong prenan iku silih cipit nika. Lajeng wis ngrasakake mubeng-mubeng nganggo akhire tekan arah napa? Mangkat pondok wis aras-arasen meneh. Mulane derek titip beli monggo ingkang kasih kada putra wayah masa-masa pendidikan niku pun terlalu dipun jolaki masalah kesenangan ari kala prei mangke gak napa mangke marai macet niku dumugi-dipun mangkat mari niku mangke marai macet. Lan iki kula rada prihatin meneh. Kadang-kadang padahal masa SMA niku masalah luwih gede-gede tenimbang masa SMP. Dong iku kudu sing istiqomah nang pondok malah wis metu saka pondok iki jan monggo iki sami dipun penggalih ingkang saestu sangat-sangat memperhatikan mulane iki pas napa masa penerimaan siswa baru ajaran baru ini terdiri dari SMP Islam ingkang mangke teng niku jenengan cok ngaji gitu begini nek karepe niku men karo nglongo bangunane SMP jur melu
nek sing isih ketitipan amplop padu kanggo pembangunan SMP dari distolake. Mbok sampeyan dereng iki. Nek sing tasih ketitipan mumpung sasi sura niki lecet. Api-api usut apa kena sasi sura iki kok. Ade iki monggo sing isih ketitipan niku amplop-amplop teng Yayasan SMP niki enggal-enggal dipun setorake niki supados menggeni mupur Pak Kyai Wijiyono menggeni sangsaya isi sawane ora patek urusan nggih Kyai. Dadi akhir sak kodari kami pun sak kekuatanipun kula panjenengan sedaya akehipun badhe infak niku. Wah, prapo iki lampune wis nyala kuning kula nek nanti abang ayo ora lek biji. Berarti alhamdulillah kula barani sakniki akeh. Dotakon iki saiki sapa sing ngaji. Saka Jawa Barat ning Dotakon nek ana pendhukunge bisa ake nek ana sing SMS ayo mlebu kasih iki. Sing arep sakniki nggih sampun kathah. Nggih, pramila nggih foto ingkang salajengipun dhewe anggenipun napa hikmah dhateng Nahdlatul Ulama ingkang mangket mawon dhewe niki niyate ngaji niki mek dadi wong sing apik, pokoke wong sing apik niku kados napa rumusipun menika saking simpelipun khairin nas anfa'u linnas. Jadi wong niku kok bisa mulai manfaat akeh ana manfaate kanggo wong liya iki insyaallah kepala wong sing apik. Sing iso manfaat iki napa? Dhewe niki janji gelem amor-amor nang jamaah niki insyaallah dadi wong sing akeh manfaatipun. Napa malih sakiyambet cetha melu jamaah jamiah Nahdlatul Ulama niki jelas apik niki produke para alim ulama. Cara dhisik niku asal usule digawe saka barang sing apik, sing ngelola yo apik, supire yo apik, mesine apik kabeh niki napa boten mantep iki. Dadi kita tinggal cara nang Bansari niki dhewe niki melu Pak Muji niki lak kondang apik ya niki supire Nahdlatul Ulama niki rek jan mantep banget. Gaweane Nahdlatul Ulama niku yo apik banget sing gawe para muasisipun nggih menika termasukipun Mbah Hasyim kok kurang mantep insyaallah dhewe niki janji mlebu teng mriku niku insyaallah diparingi slamet donya akhirate nggih paringi slamet donya akhirate apa sing dadi tujuan insyaallah sampai tekan tujuane mergo napa nunggang bis sing apik ya supire apik fasilitasé ya komplit ning yo sadar wong sing nunggake kurang apik niku. Ayo boten napa-napa biasane wong nang bis niku ya pernah lan kelingan kok ngendikane Samsul niku wong nang bis niku pancen sifate pernah ana sing seneng kudu nang ngarep nek ora nang ngarep muntah. Dadi nang ekoke ana nek ora dadi pengurus ya ampun ora niku sekawe wajar mawon. Ana sing bagian muni mawon nang bis punya kalimat nyanyi. Wong pancen werna-werna rupane wong nang penumpang bis itu. Ternyata niku ya ana mawon. Kumpulan ya banyak usul mawon. Kadang-kadang tekane praktek yo mangkat belas ora tahu makan. Ya ana sing teko niku nang mriku niku jek kumpulan niku ayo mangan ngombe nang bis niku ya ana niku ya pokoke teko niku sing jek kumpulan mangan ngombe aja melok pokoke asik omong iki dadi biasane niku nek kumpulan niku ya anane niku ya mangan ngombe teko rampung ya melu bali dadi diteni ambisi nek omong iki sing duweni sifat kados ngoten iki. Pramila monggo kula panjenengan
angel. Napa malih ngaji iki kados iki usul Bapak ngaji. Kula usul sing penting lek aku nggih sing penting mah riyen iku saya sama dadine pengajian yo ngene niku terakhir niku disupani tanya jawab. Nek ora langsung dijawab soalnya jawaban niku betahake napa dasar mangke kesanipun dicatet kali senjata nyatet jo diwehake karo tim masail mangke nek pun kata sanget niku jo saged dipun dukake kangge kegiatan hasilipun pengajian minggu pagi iki usul niku nek di setuju iki apa nek boten cengeng wong iki sak usulan angge wong ngaji niku nek ngomong kados ngeten iki nek paling gampang nek ana pertanyaan iku nek paling angel kula juga dengan malih iki taun ingkang kepenger niku tenek kula niku enten nika KKN sami musik dumugi perpisahan niku kula sing ngaji teng niku nggih dawuh dosen bareng kula nek pede banget iki kok ngadungi KKN niku to mahasiswa gayane niku kula pede niku kula gayane niku mriki ijazah iki ngono gayane niku niki kula disanjani kali guru kula Pak Gusmukon rapat sampai kabeh arah ujian apa wae ujian berujian urip utawa putrane arah ujian utawa arah lamar gawe apa wae maca alam nasrah ping 7 badhe salat terus ditambahi awas riwayat sini sing ora ana hitungane insyaallah diparingi lulus ujiane niku kula nek sing ngomong itu nek gampang apa saking dosen ini saking mengenal itu ana sing usul aku rek kula tak derek matur Pak kula urung kepringet ana omong apa maneh iki kula pun tes-tesan kok kringete niku nek damel ngamar gawean bisa ketopok insyaallah nek damel ngamar cewek kinten-kinten saged napa boten ngoten aku lho jawab kula kelingan ngendikane Gus Purpon pokoke gawe ngamar apa-apa ae oleh pengen mawon ngeten niku aku juga pikir ngaji niku nek ngomong ya paling ayang ki ngomong lambene hati saya nek ada pertanyaan sing yo ngono niku jane Pak Kiai kemenangan ya jan ya sinuman kados kula niki jan wah payah banget napa nek kesasar kados pasar kaya ngarani iki Pak Kiai susah-susah kok niku diaran dudu malih kok diarani malih ora cukup kok diarani cukup dudu kiai kok diarani kiai jan astagfirullahaladzim nggih niki kados kedal sampun siang kok mekaten kemawon ingkang waktu kula aturaken ingkang bentuk kemawon kathah pledipun agen kula matur langkung sakiranipun kula pangapunten ingkang kathah saking kula sekapaken semanten